Sayang, pengen makan apa hari Minggu ini? Makan pagi enaknya sate cepet Sate cepet ya. tuku sate sing paling enak sak Kahuripan Nirwana Village. Karena nih dekat Madura mas. Ya, satenya Amas itu ya. Ya wes ayo. Cus. Ayo rek melu tuku sate nang Kahuripan. Sing kapanane iku kan sate gawe wengi. Lane iki sate lek gawe isuk, gawe sarapan. Nah, satene iki kudu gawe. Iki asli tekan Madura, sing dodol. Nah, iki satene. Seono rek, ayo pesen. Mas 25 tusuk ya, tapi tak tinggal belanja dulu. Dewi, bumbu Dewi ya. Nanti Oke. anak narik kami lo. Gak mau sekarang berapa? 25. 30. 30 ya kurang. Bener 25 tusuk ya. Ya. 12. Macet harganya mbak. Bener Berapa ya tadi? 30 ya? Nah, Nggak cukup Bener bangnya. ya 12 puluhnya ya. Nih 25 dan 30 ya. Nggak tahu. Makasih banyak ya. Ya, makasih juga. Nah, yang ngono rek, aku iki wis langganan suwe nang Mas e, mangkano Mas e wis apal. Ayo dicoba Nah, wis. buka yang tadi belanja. Kok belanja? Kita ya, tunggu dulu. syukur diwai bumbu ngene rupane. Bae delok entah sate nang kene iku tuwanek tenan dan delok bumbune akeh. Jan iso mbok ombe lek. Oh, Dapat ini tumpah-tumpah ngono kae. bawang merah. Terus apa ini? Sakjane ngono bawang merah dicampur. Cuma anak iki ini sing wedok ora gelem bawang. Dadi njaluk Ya, dipisah. kayak itu. Terus ojo lali kerupuk lek. Kan gak enak mangan sate gatik kerupuk lek. Susunannya standar kok hati Madura liyane. Ngarep daging tengah gaje, buri daging maneh. Tapi ada yang daging semua. Ayo nek njaluk request iso daging kabeh. Selain dagingnya sing matangnya pas, nang kene sing tak seneng iku bumbune jan pas enak. Buat yang suka manis, bisa ditambahin kecap sendiri di rumah. Rasanya lebih ke gurih ya, Buri. bumbunya. Kayaknya orang asli Madura memang suka yang gurih-gurih. Kudu apa-apa ya santai iki Madura. Ya wes ngono ae, kapan-kapan makan apa lagi kita.